mangkahanggra sesumbar komaludo guntur ketuk lumimbak penyuku mambang latalah sumengko pangawak praja ngadhep ana ing ngarsane Kakang ana wigati apa sumurupa Kakang wis tumekani titiwanci negara prigondani madheg dadi negara kang kuncara kinayoman dening satriya hambek utama budi dharma Praja Musti sing tok karepake satriya hambek utama kuwi sapa sapa meneh Kakang yen dudu Gatotkaca piye Gatotkaca Praja Musti kowe kuwi wong waras apa wong degleng Gatotkaca kuwi cendening musuh mula aku ra sudi manunggal aja keladuk Kakang boh ora idep Gatotkaca dadi ratu Praja Denta kudu mati Gatotkaca mati Praja Denta kang dadi ratu Kakang yen ngono kowe sing tak idak-idak
Retuka tuhu sakti mancat pundak nguntir jonggo kembung pating galundung Gatotkaca wonten dawuh Paman Brajadenta ora usah sasar susur jamu kowe wedi kowe miris nganti duna dungkap ucapku kalawan pamanmu Paman kula ngertos pilih paman badhe lenggah dampar keprabon ing negari Pringgondani niat kula boten badhe jumeneng nata menawi boten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu mila menawi paman badhe lenggah wonten ing praja Pringgondani kula caosaken tangan kula kalih nanging monggo turasipun Kanjeng Hyang Tremboko kula suwun supados rukun sampun ngantos cungkrah kados mekaten monggo kula aturaken kula tangan kula kekalih Paman Brajadenta Boe ladalah dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jireh getih wedi mati mongko ratu ki ngayomi kawula sak negara kudu bisa gawe ayem kowe kudu bisa gawe tentrem kowe bisa gawe mulya uripe para kawula lah nek rawani ngadepi mungsuh ringkus kaya wong wadon pepinjungan negaramu Pringgondani arep tentrem besok kapan ayo aja ngono Gatotkaca Paman Brajadenta wis ra bisa dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga aja mbok anggep Gatotkaca wong jireh getih wedi mati tak anggep Paman Brajadenta dadi kraman negara Pringgondani Gatotkaca ingkang wis dadi nalindra kang saguh nyingkerake kahanan ayo kowe apa aku sing tekaning pati kowe apa aku sing tekaning pati bisa unggul ngukup negara Pringgondani Ayo
Kekuatane paman Brajadanta ngedapi-dapi. Panjenengan boten badhe ngasoraken kridanipun ingkang paman. Menawi boten kula biyantu. Lire piye paman? Krana menawi paduka ngetok kasekten boten badhe saged unggul. Kepareng kula badhe mancing ngasta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged kula aturi ngepruk paman Brajadanta. Sang Brajadanta nalika semanten imut pitungkasih ingkang paman Brajamusti mustaka kakepruk mawi asta sisih tengen sirna Sang Brajadanta sampyuh kang rayi Sang Brajamusti.